Ini oleh rezeki ini. Ayo main bareng-bareng. Dolan oleh rezeki. Ya semoga-moga oleh rezeki sak teruse. Ayo sayur pisang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini madang. Oke guys, jangan lupa berdoa bismillahirrahmanirrahim guys. Mungkin saya- Ngantek lali ora ndonga. Itu ya, wis. Iki sayur pisang man. Iki lho ki mamen, lho malfar. Iki ke ndelo iki. Ndelo man. Sayur dulu. Ndelo di Di gudang. gudang di anu. Kulup, Bapak niki. di kulup. Urap. Urap ndelo. Urap Urap ndelo. dulu guys. Mantap guys. Mam, ayo ayo mam bareng-bareng ayo. Sayurku tak ceblek ora Pak. Iki Mas sayur pisang Mas. Iki sayur pisang. Nggih. Kadung ibu anu kok. Bismillahirrahmanirrahim. Stop. Kayak ini nyendok gendang. Ayo madang ayo. Keuntungan vlogger desa ini teman-teman. Jadi orang-orangnya itu welcome, enak diajak ngobrol, terus kalau ada makanan dan bak, intinya kita kalau hidup di desa itu tidak mungkin kelaparan. Nyampe nih. Kembang cerang. Kembang cerang. Kembang cerang sing pink, sing pink. Iki mangko aja ngarit yang Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Aku harap semua sehat. Kembang jonggrang. Tidak kurang satu apapun. Iki dolan kene Pak Nir. Adik lirik muni. Sing Pak Samsul PKS. Halo, guys. Golek Bantu subscribe guys. Luru konten ngene. Perjuangan. Perjuangane ngedek nih. Langsung ngedit nih Mas. Ngedit nih. Perjuangan areng ngedek nih channel ini padha karo ngedek nih. Jangan lupa subscribe juga Mas. Timun Bungkik. Jenengan Timon sopo ngono ya? Iya Timon. Aja Timun Bungkik panggah bungki. Lah iya ora-ora. Iya iya si Saline. Iya. Iki dimasak tukang dimasak. Tapi yo lek wis mekar niku apa enak lho. Karepmu dhewe apa Kuwi dijus enak Sul Sul. Lek ngegelem dijus. Mak enak iki. Sing dimasak tongkol ki bumbu tongkol enak. Kuwi sembrono. Enak cerang cilik. Cerang cilik mau cerang cilik. Duwe aku lak nang cerang cilik nang omah. Kuwi dijus sing mekar ini malah enak, wangi. Iya. Iya jajaran kok karo susu. Iki nggone Pak Ni dolan ngono gitu. Iki pajirane nanti kukus ya ora. Iki Pak Marni. Ini ngone-ngone Pak Marni kuwi. Burung ketut puter. Iki puter. Puter iki lek ning bos cara montore puter ki balik. Puter. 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 Ini kalau gua kan lah sing anu mlebu ning kono. Kene lho Mak, luguh kene Mak. Wis parut-parut. Istirahat. Ayo anak istirahat. Istirahat lho iki. Jam Berapa ya kerja? Jam 3 iki. Banyak pawon. Yo masak. Masak, enggak masak. Masaknya pelipun pacine ireng-ireng aja. Enggak apa-apa. Dulu masak apa? Kok sek-seknya woy. Marka ambilan yang teni jemput. Apa biji? Nih, Bambu. apa masamu? Oh, Betul. Yen to ora. Iki pawon desa. Ini pawon dapur iki perlu dibantu lur ini. Ya, goblok ya. Masak iki jam 3 mulai nget-nget cara Jawane. Iki masak bong. Ngomong iki santen iki. Ini kan seger neh. Oh, Nah, iki peliputane pawone Lek Marni diliput. Bung sama koka. Ya ning anu kok. Kene beh. Jan iso estetik nek nang kene iki. Kesuwen ngene gak pawon. Ini guys, tungku bakar guys. Oke, di vlog kali ini masih ditemani Timon Bungke. Rencana channelnya akan diganti apa, Mas? Saya kurang jenabang yo. Seperti itu teman-teman, ini teman YouTuber juga sering bikin konten di penasaran. Luar ngetek gening lho ane. Lho. Oke guys, ini mohon maaf lah gambarnya rodok cedut-cedut ya guys. Ini nggak tak kunci layarnya soalnya nggak tak kunci video, soalnya kalau dikunci ini suasana apa ya, pencahayaannya berubah-ubah. Pak Pawon desa e. Pawon kutha wis ngene. Apa? Apa? Ya kon kursi ngene. Sembarang kotokne lho. Iki mami kok. Punten iki mami. Kon punten barang jajak. Punten. Sek, biskuit dulu bosku. Muar mau oleh kanca ngeplot nek. Iya. Iki suwi ra cethok neh. Tinggal buruh. Tinggal buruh. Sekane iki beras abang lak mangkak. Beras merah. Iso main desa, bawe delu di gudang. Nah, delu ya. Ini dadaran ndok, Mak. Nah, dadaran ndok. Ora cekele pitik to. Ada cekele pitik. Rasane eneng-eneng sing ora eneng lho. Lah iya. Ada cekele pitik bareng. Cekele tok bubune lare. Buat telur mah jadi dadar kelaku. Nek taruh di golek-golek nih. Dadar kompor mah. Mantap teman-teman. Apa mbak iki, Mbak? Apa mbak iki, Mbak? Punten, Mas. Punten, Mas. Punten, guys. Punten ki lek basa Sunda nyuwun ngapura ya. Kula nuwun. Oh, kula nuwun. Oh, punten ki lek basa Sunda. Kula nuwun, guys. Ya ngapunten. Apa ya? Kula nuwun. Rampes mangga. Punten rampes ini ya. Mangga. Monggo, monggo. Kalau di Jawa ini punten itu nasi, guys, nasi beras. Bos di Mantap. Rumahnya Pak Ni Mas Nini, rumah kampung. Ini Pak Jokowi ini gambarnya. Ini meh usum kampanye. Ini gede Pak Jokowi. Sembako murah, pelatihan kerja, bantuan kuliah. Ini jajale. Jajale. Omahe gedhek kering Mas, tempelan Mas. Iya Pak, iki Pak Jokowi dipajang ning kene iki lho. Iki gedhek kering. Pak Jokowi kudu tanggung jawab iki. Gak gedhek iki ganti. Sing di omah loro-loronan jantung ra iso omah. Iki perlu bantuan Pak Jokowi sing di omah iki. Penyakit jantung. Nah, bantuan. Butuh bantuan nih. Omahe arep ambruk. Tahun Mas berobat. Iki lawo Mas. Biasa. Kalau kita sampai biasa. Jadi kalau pimpinan Jadi oleh rezeki ini. Tulan oleh rezeki. Semoga-moga oleh rezeki sak teruse. Ya sayur pisang. Ya, Pak Ni Madang. Oke guys, jangan lupa berdoa bismillahirrahmanirrahim. Iki sayur sampai lali orang dungo. Iki ya, wis. Sayur pisang. Iki lho ki mamen, lepas. Iki ke ndelo iki. Ndelo kan. Sayur ndelo. Ndelo di gudang di anu. Kulup. Kulup. Urap ndelo. Urap ndelo, guys. Mantap, guys. Mam, ayo mam bareng-bareng ayo. Iki Mas sayur pisang Mas, ini sayur. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo madeng ayo. Keuntungan vlogger desa ini teman-teman. Jadi orang-orangnya itu welcome, enak diajak ngobrol, terus kalau ada makanan dan intinya kita kalau hidup di desa itu tidak kelaparan teman-teman. Apalagi kopi itu setiap kita mau ke tempat tetangga atau tempat teman itu selalu dibikinkan kopi. Bahkan ini dikasih makan ya. Sing penting arep ngono lah, sing penting mau. Nah. Mau saja langsung. Kalau ditawari mau ya. Ini pokak, guys. Pokak. Sejenis terong, Mbak ya? Ya, jenis terong. Jenis terong nih, guys. Ini kecil. Pokak kecil-kecil. Nah, dimasak sama itu Mbak apa, Mbak? Bung. Teri. Teri itu. Teri. Cocok. Teri telur, oseng teri telur. Sama ikan laut yang kecil-kecil itu loh, guys. Yang teri itu apa jenis bahasa Indonesia nih? Ya ikan teri. Ikan asin jenis ya, Mas. Ikan asin ya enak. Itu khasiatnya kan ada untuk jamu-jamu itu. Kokak. Iya, jamu. Sama ndak mau, Dik? Cek omahane sik. Ganyangin dulu, aku ganyangin dulu. Kalau matang ya. Enggak lapar nasi. Sayurnya. Hidup di desa itu sederhana, guys. Tapi ini tadi kalau seandainya ada tiwul ya, Pak ya? Tiwul, nasi tiwul, mantap, guys. Beneran. Pakai tiwul. Nah, ilang timbul. Nah, ini lanjutan. 104. 104 nggih timbul. Enggak sempat jeplok ya, Mbak ya? Iya, jeplok. Enggak sempat jeplok itu, guys. Rampung. Itu bebak itu, guys. Jeplok itu bebak itu, guys. Numbuk Numbuk. Numbuk tela ubi ya. Plek. Dan untuk besok rencana saya akan kesini lagi, guys. Ngikutin Bu D itu tadi panen. Iki panenane iki. Anu, gone. Panenane Kapulaga. Nah, Kita beli yang pol. besok ngikutin Bu D itu panen bute, guys. Untuk hari ini nanti aku upload yang ini, nanti besok kesini lagi ke Bu D panen bute ya. Katanya besok mau panen bute, guys. Jadi untuk konten hari ini kita makan di pawonnya wong desa ya, guys ya. Mantap. Bude iki talas. Dek talas. Enggak mas ini mas. Oke. Tambah. Oke, Mbak. Kene iki ngendi, Mbak, duwe, Mbak? Dolop. Dolop ya. Dolop. Dolop. Oke, tadi lupa dan konten ini saya ambil itu di Dukun Dolop yang ada di Bersama Sumber Bening, Desa Sumber Bening, Kecamatan Dongkor, Trenggalek ya. Jadi saya tadi lupa nyebutnya, soalnya saya agak ini kan ya, tadi itu agak tergesa-gesa, jadi lupa nyebut di awal tadi. Ini dan yang belum tahu ini terletak di Desa Sumber Bening. Udah gitu saja video kali ini. Aku mau meneruskan makan loh. Nah, Telur, dan yang telur. Udah gitu saja video kali ini di rumahnya Pak Marni dengan Mbah Giem. Nah, oke, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.